Oh, jelas PR-ku kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengeso anak-anak. Sugeng enjing, Pak. Ya, iki Bapak ana info nek besok dina karesikan nasional. Jadi sekolah ngadakno resik-resik lingkungan sekolah. Minangka ana pitakonan, Kula, Pak. ya apa? Enjing buta menapa mawon, Pak. Sesuk kabeh padha nggawa piranti resik-resik dhewe-dhewe. Minangka ana pitakonan maneh, Boten. nek gak ono tak tinggal sik. Kabeh padha rembugan ya. Wis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye ki pinggo apa Jendra? Aku boleh sapu ae. Terus ki, kanggo musuh aku. Fiona ki pinggo apa? Aku nggo semprotan kaca ae. Kenapa ya bawa apa dulu? Aku kayak bawa apa ae. Wes nek wes bar aku pengen lesek soalnya di teman. Iya, bubar-bubar. Iya, oke ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye wis gawa piranti dhewe-dhewe? Sampun. Ya wis saiki padha ndonga sik menurut agungane dhewe-dhewe. Doa, doa.